dia aku. Makasih juga sih. Makasih tuh. Gue lo pikir jalan lo terus. Pae. Kali. Oke. Kerja copot sajilah kertasnya yang apa tu? Yang dulu no. Nurapopos betul kena kena mulus. Blender judi nih bos. Okay, ready. Diam. Tukaran. Semangat guys, semangat. Mas, lu gih, beri apa? Gih mas. Wih, ke Sony itu kan aku kayak ini ya. Wabe supere kok kanu. Aku turun nabrak opo iki ngono. Aku iki jadi jane anu kok nggih. Ngono wong puakah wame wis turu kok. Sopo? Deni iki kok. Ya ngono iki ngantuk kok motor iki. Wabrak dadi. Gandul wae. Mundur to til. Dah iso ngedok. Selesai. Beran dikne njur karo kok ngedok. Rene jendhe. Oi, piton sik ae. Terus. Kita nih. Keluar. Mak ayo tanggung ya. Wis kuwi yo kene ora apa wis pinggiran akeh nusor. Lah iku ora ana. Ya. Dene wong kamu kok ikono kok. Kok iki nyok aus ya. Mau. Tapi ya. Yang kiri ini ora kaisa ya ora. Duduk deh. Gracias.
tengah iki ganti kok. Nek angel. Ayo kok.